nyumurupi manawa kita sowan bakal nyuwun kembang budak tunjung biru ora mengkono panggir Arjuna lakare kaluhuran pukulun kaparenga hamba nyuwun lumuturing kanugrahan sekar budak tunjung biru Arjuna kula wonten dawuh aja gelo aja kuciwa ya nggih karana sira keri gawe ketemben wae sowan Laksmana duta saka Pancawanti uga nyuwun kembang budak tunjung biru wis ulun paringake marang Laksmana Arjuna bocah pringgani dapur nyumpuk arep apa ngukuh sayembarang sedeng bobokmu maju lakon bengkah dadamu Pelaruta saking yudhasa sakara kula yamutusa sareng sri nuwun sewu bibirantu dalah yayaji Dimas Arjuna Kesah kula mboten sesah kepara malah bingah sabat menapa kula namtokaken wekdal mangke Yai Permati sampun senggang kok bibirantu ngilang saka matianing pasiwakan kira anak Prabu sampun kuwatos kula ingkang manggil wangsulipun bibirantu yen mangkono mangsa bodho kira anak Prabu inggih mangsa bor padukan jengko Prabu iya Janaka golek ana tresna kakang ora kena mulih ora nggawa Janaka yen nganti bali ora nggawa Janaka tak nengke 2 taun iya sesuwe-suwe tadi ana pangestu Bibiratu muga lebet ing karayong kira anak Prabu kula pamit Yayaji mangsa bor paturun jengko Prabu Werkudara aku dongakno Yai muga entuk gawe Kadawaca wonten dawuh derek pun nggih jawe kula dherek Prabu
semenjara kamanungsam wandor malah rawuh mriki lang balang arep tilik urung nganti sowan malah ndara wis rawuh rene gom lah iki jenenge kewalik iki truk sing ditili malah awake dhewe ha iya iki wis oleh-oleh apa gedang kluthuk ngomplong dhewe Ponokawan kula ndara kula den aku senggang Ponokawan wah sampun senggang iya menapa jampinipun Gus tambani dongeng ing Kakang Prabu Kresna kang nambuti marang rasaku ing tata gelar aku iki gerah nanging ing batin aku bupati marang wahyuning katentreman Kakang Prabu paring dawuh yen wahyu maparing kraton Ayodya lunggayoni kelawan Dewi Antaka lan Dewi Larawangen ingkang mangkun rahayu Ponokawan padha tak kandhi daya-daya praping Ayodya wah krungu truk krungu gong sing tengen iki apa mung kowe dhewe nek krungu ndara tindak nyang ndi genah nyang Yoja nek mulai Pak Wahyu karo yu tentrem kuping bosok lho ngrungokke golek wahyu katentreman nyang kraton Ayodya lah iya ya meh padha rek singgap kas lambene Pakong namung kula suwun semene sawetawis Gus kepareng Nandara angentosi sak gulewanging surya manut apa kang dadi Ponokawan niki Ben ya kalangan ning kalang nyuwunak nara pantaran muncar timlang dari kakoneng surem sorotet tanpa dangkaso lan pacaring purnaming kekono dasari mongso kadeka my calling on limo apa bocelang lebih selamat bocelang iblis selamat weh eneng cakil loro gong mungkin jagani anaknya ya
Wah, saja lembur kae cangkil ajaran kae. Nganggo jari kok kewalik. Mandek, Gus. Aku tak keteng aku Gus. Tenco-tenco suluk sono. Pajar ning ngarep kanton. Harus dia mumburi pinang kamu ora pengen aku. Ya ne ya nang ya li ya kok ora pengen ngaku. Tenco-tenco. Suluk sono. Hanya. Udah pati apa nuri kae. Butuh tambuh marang aku. Balik ngendi dangkamu supercekamu. Waduh Prabu. Kita kau di jurang belakang junjung dongko. Soalnya iwangan tantang mangwari haran ku tetiok kalau diterimoyo. Aku tetiok kalau gentar penjalin. Wah cakil kuno. Gentar penjalin. Soalnya aku sapa Gus? Panengah Pandoso kemantu Koro Harjuno kekasihku. Arjuna? Iya Janaka. Janaka? Partosobo. Partosobo? Kelintong takdet. Kelintong takdet. Takdet ketak. Tapi ketak wong edan. Aku diajari ngendang. Wong takon karo merem. Yo, lagi ajarane kok antuang. Paras jamu Gus. Ojo temangguh kang dadi lagu kula semira bakat tak gawe liwat. Kudu bali. Kecilin tak patak paturemu iki. Kudu bali. Aweh mbacut. Ora nurut pari paksa. Waduh. Terus piye Kang? Ora-ora kawar gendeng. Kawar gendeng. Ora ana janur kuning. Ndas buta. Piye Kang? Ing jebobok. Oh, kaya melu ki ngopo kok ya ning omah ki sinau sik. Kudu golek amplop cakil mburi ae. Mbak santan ta sandung. Wani marang aku. Wani marang aku. Sing tau dene apamu. Putra Pandhawa tata kanthi saya. Indriyaksa Sara Maruta. Pawana Pana Margana. Yo kok awake dhewe leren delok cakilan kok. Lah iya. Enak ya ya. Delok cakilan. Leno panggenamu reng samudra rontok lho Bos.
kang padha ranten becik besok hamen temu baris kang prayitna ya saranta wenging Dwarawati Dimas Arjuna siadi lara gawe bingung bareng mari malah gawe kaget katitik siadi lunga kang tanpa pamit bakal marang endi Yai kula badhe ngupati wahyuning katenteman ana ngendi mapan ing kraton Ayodya kok siadi ngerti ingkang dawuh Kakang Prabu piyambak aku mau mung dongeng lho Di pengaraos kula menika wonten saestu Kula Prabu apa siati wis weruh kraton Ayodya dawah kaleresan paduka rawuh Kala Prabu monggo kula dherekaken dhateng kraton Ayodya Arjuna kula wonten dawuh pun Kakang sagun nuduhake nanging ana pamundhutipun Kakang ngrasakaken menapa menawa siadi bisa ngaturake kembang Bekdak Tunjung Biru aja kuwatir pun Kakang sago perlu siadi marang lara wangen Yai mulat mara Sang Arjuna semlira tamanung sam nun inggih ngestakaken dawuh kula nyuwun pamit badhe minggah pring kayuwangan alang-alang tumitir iya iya mongso tak enteni Yai Kaki Prabu kula wonten dawuh dena kang paman nggih ngestakaken dawuh Semupang ngaruna kadinetrane Prabu sabdane kokiloreng
iki wayah ulun Laksmana Murdaka kang munggah mring kayangan alang-alang gumitir kulup semit Ratmaja padha rada sowan kita nggih Murdaka meninggih pukulun lulus raja sowan kula niskala sungkem kula mugi kunjuk ulun tampa kulup Murdaka anoman padha raharja meninggih pukulun Wilujeng sowan kula niskala sungkem mugi kunjuk ulun tampa anoman ana wigati apa kita kulup marang ing rasa ulun nggih Laksmana ukulun sowan kawula kajawi ngaturaken sungkem ing langkung wigatos kula badhe nyuwun lumtur isih kanugrahan nuninggih Sekar Budak Tunjung Biru ing pangangkah badhe kula mboyong dhateng kaki Badranaya kita bakal nyuwun lumtur ing kanugrahan kembang Budak Tunjung Biru kawula ninggih iya nggih jeneng kita ora kliru marang ing ngarsa ulun karana ya mung ulun ingkang sinung kembang Budak Tunjung Biru lan uga Westi Wanci kembang uwal sapa ing asta ulun ingkang mangkono nggih Laksmana paradika para ngarsa tumuriki tampan ana wujuding kembang Budak Tunjung Biru nggih Murdaka lang-langing driya mangun kong kanggo wangrimang olehno tanpa kanen yang tantusa mangkudyah utama mangkono sang nata mudha wus nyolendrepa kula nuwun pukulun bingah karo sing manah kasempatan sedyaning manah kawula kula Laksmana iya gandeng samledha ing karya kepareng hamba nyuwun pamit madal pasuwanan soyut wangsul dhateng negari Pancawati ya kulup duka-duka gawa ngati-ati aja kongsi kari ya nggih pun ninggi kula pangestu kulun ya anoman sing ngati-ati wayah ulun Arjuna kang marak ing ngarsa ulun nggih pukulun sungkem kula mugi kunjuk ulun tampa nggih Arjuna kula ngaturaken pangabekti pukulun ulun tampa nggih tetuka nadyan to kita durung matur ulun wis nyumurupi manawa kita sowan bakal nyuwun kembang Budak Tunjung Biru ora mengkono nggih Arjuna lakare kaluhuran pukulun kapareng hamba nyuwun lumturing kanugrahan Sekar Budak Tunjung Biru Arjuna kula wonten dawuh aja gelo aja kuciwa ya nggih karana sira keri gawe ketemben wae sowan Laksmana duta saka Pancawati uga nyuwun kembang Budak Tunjung Biru wis ulun paringake marang Laksmana Arjuna lungi kadung layungan ngelayung kang tanpa bayu bayu tapis king hangganyo kalamatan dening alam kanyut kadya pesat atmanira
maos wirang kula ningali dhateng soroting surya pedah menapa kula wangsul duh pukulun hamba nyuwun pecah ing sepatu kuyang padha pukulun kula Arjuna kula wonten dawuh mong karinani bejane Semar kudu momong sapa yen to pancen Semar kudu momong Ratu Pancawati kita kudu narima ing pandung ning kosok bali ninggir Arjuna yen to kodrate Semar kudu momong Pandhawa ora kurang marga kanggo ndadak ketrimaning urip kita kula Arjuna nyuwun pangestu ulun Sumilah wadono kengis kongas ati mingku sumo memayol yen negeri ngerahi tamen timen redo tasih kepatane ingse iki sapa sumusul marang lakuku panduh marang aku panengah Pandhawa kekasihku Raden Harjuna sira apa murdaka kapara nyata ana wigati apa mungko marang lakuku kowe nggo kembang budak tunjung biru pancen para bener dina iki tak jaluk salah sawiji ngulungke apa yen ora kok enak temen pipakan jaluk kang tak asta mongso tak ulungno yen pancen tak jaluk sawiji ora entuk tak jaluk kabeh ngulungke apa ora yen ora ngulungake kelakon pagas janggamu murdaka coco mungkap lir kenetap coco tang maling wenis metu pantoning lagine prendik mondarandir soring jonggo malatu yen kasabet marang sagedeng pemurkaya metu tahanane waduh jan apa ana parang bagus ora tambune kok ketoh bubutemu ing atase rezeki gawe tok ring arep mbikal mendalan opo abalmu Arjuna ana parang Anoman duwe sayembara apa sayembaran lamun kowe bisa nglangkai pun marang Anoman sembada rembang kang jatuhan Gusti kowe sayembaran sedeng bebomu maju lakon bengkah dadamu
Kados pundi Raden? Anoman kowe aja gelo. Kembang direbut Janaka sawiji. Wah, sida karebut iki. Layak to layak bocah brenggondani dak siya karo aku. Ngerti yen pakne jlentuk aku terus diguwang ngono wae. Lajeng terus pundi Raden? Nadyan mung sawiji Anoman kembang iki tampan ana. Tumuli sira ndisi ana kundur marang Pancawanti kembang kunjuk marang Kakang Prabu. Lajeng patuwa Raden, ingsun bakal nutuki waktu parapting Ayodya sowan marang Kakang Prabu Barata. Barani Nyai inggih Bapak Prabu kula sampun wangsul. Entuk gawe apa orang? Pangestu paduka kula wangsal damel namung nyuwun pangapunten Kakang Amarta. Kembang kunjuk Yai Aji wis mangkono tumuli derek pating kareng apa? Nggih saged dawuh. Arjuna kula wonten dawuh gandeng wis antuk gawe mundak kalah dhisik marang Ratu Pancawanti ayo tak kaninggal parating kareng dempo Yai manggil miyin lho kok semoyo napa paduka kala wau janji menapa kaliyan kula janji apa to dipun emut-emut Petro apa Yai Prabu wong edan iki ingsun mau janji apa? Arep mundhutke kathok aku wong edan. Koko Prabu paring dawuh badhe nganti kula parating Ayodya. Oh, kuwi to. Inggih. Oh, adikku adikku. Yang disemaini Pak Waton kok orang tahu lali. Siapa dulu dong kakaknya? Nitekne apa ya kacang ninggal lodong. Bagong iki ngopo? Arjuna kula wonten dawuh. Iya. Yang to pancen lara wangin Pesijodama orang-orang marga ya ayo tak kanthi. Monggo kula dherekaken. Siji caritane nang kaya bareng karo wong kabeh anggih ing nagari Ayodya negara kuno nang merbalani
dasar gedhe obore padang jagat dhuwur kuku sabda marang kuncaran kang sopan waos nenggih sang Nalendra Wakil jejuluk Prabu Barata lenggah ing singangsana pingadhep ing rayi nenggih Raden Satukma tantan para dawuh ing ngasawanipun Paradyan Laksmana lopo kurang guling heling solah cat miko yen wacana kudu manis murih sang seming sesono samaning manungsa sami Mas Laksmana ingkang marak ing ngrasaning sun Yayi Murdaka padha rarja pamira Yayi Koko Prabu lulus rarja sowan wenis kala sungkem mugi kunjuk ingsun tampa banget ing panrimanku Dimas Laksmana mulung Kakang Mas Murdaka sami raja rawuhipun Kakang Mas iya Dimas satur bener tak tampa astalangku tantan mono iki dhateng murid kula Kakang Mas sumangka pangawak Bajra Siati mareng saningipun Kakang ana wigati kang endi Yai Koko Prabu sowan kawula kautus Kakang Prabu ing Pancawati supados anuhuni dhumateng pamundhut padukun jeung Kakang Prabu yen mangkono Siati minangka wakiling Kakang Prabu Rama puninggi iya Yai mawantu-wantupun Kakang tulungono Yai atut monggonipun Kakang para modal kelawan Dewi Lara Wangin wiwit daup nganti dina iki lawase wis triwarsa kelungguhan ewadene Mbak Ayu Mudura paring ladeni marang pun Kakang Yai ing atasipun Kakang upama golek taun wis nggawa sak glodhoke arep nyekel madune kok angel ketitik yen tak sedaki malah Mbak Imung munus patrem bakal nganyut tuwuh oh Yai apa paedahipun Kakang numpuk bondo sugih donya yen topon Kakang ora digawe marem kelawan Mbak Ayu Lara Wangin ibaratipun Kakang lumakon ing segara wedi ngelak ngorong gondanging pun Kakang weruh belik sing kinclong banyune arep ngokop kuwi kok angel to Yai Mbak Ayu saguh ngladenipun Kakang waton pun Kakang titis mangsuli pitakoning Mbak Ayu Lara Wangin sabab menapa paduka boten pareng mangsuli piyambak pun Kakang rumangsani kok dicendhek pawiyatanku kok Yai mongko Mbak Ayu iku sarjana muda apa-apun kakeduga bakal mangsuli mula kang saka iku Yai Naradyagipun Kakang Wakilana petukna Mbak Ayu Lara Wangin Yayi Murdaka mongko kanthi ning tumuwuh salami mung ngawas eling
kritaning alam takiwet yaning dumadi supati nering sangsaya yeku pangreksaning urip Koko Prabu kula nyuwun pangestu saha nyuwun palilah badhe manjing raton mongso borong yai tak anteni kene yayi